Bismillahirrahmanirrahim. Maqalan dawu sapa Said Abdullah Al-Marghini. Sapa Said Abdullah Al-Marghini dawe wal imanu uta iman. Bil qadari kelawan qadare Allah, wa isi iman bil qadar. Iku atas iku benerno bi annama kelan sak temene perkara. Kana kang wis tinemu apa mah. Wa malan perkara. Ya kuno kang bakal tinemu apa mah. Iku bitakdir iman kelawan takdir zat yaqulu kang dawuh sapa man li syai marang suci-suci dawuh kun wujud sira syek wa yakunu mongko wujud apa syek iki takdir Allah maksudnya man yaqulu li syai kun fayakun ya Allah taala khairan tasdik benerno bahwa perkara yang wis tinemu dan perkara yang bakal tinemu iku kelawan takdir Allah taala. Khairan aw syarran. Khairan iku bagus anane makana aw mayakunu asyarun teku Allah. Naf'an iku manfaati aw duran teku mudarati. Puluhan iku manis aw muran iku pahit. Wa qala dawu kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kulo syai'un utes kabeh suci-suci. Iku biqadha in wa qadarin kelawan qadha lan qadar iku lawan qadha lan qadar setiap sesuatu iku kelawan qadha lan qadare Allah khatal aziz sing kok apes apes ya wong apes iku ya juga mergo qadha dan qadare Allah wal kaisilan cerdas iku ya bil qadha wal qadar wal kaisilan limpah atau cerdas wa qala dawu kanjeng Nabi layu minora iman sawa abdun kawula billahi ora iman kan Allah kata yu'mina sing iman sawa abdun bil qadari kelawan qadare Allah khairi rubane baguse qadar wa syarilan olone qadar rawahu ngriwatakan ing hadis sawa Tirmidzi wa ma hadis muslimin anapun te hadis Imam Muslim itu al-iftitah dalam doa iftitah wasyarru laisa ilaika utai keelean iku laisa iku ora wasyarru ora ana iku ilaika marang panjenengan Gusti Allah utawi hadis Imam Muslim ing hadis sing rupa dawuh wasyarru laisa ilaika wa ma'nahu mangko iku utai maknane wasyarru laisa ilaika iku wala syarra lan ora ana keelean yutaqarrabu wala salani Qur'an keelekan iku maujud yutaqarrabu kang digawe ibadah keparak apa fi syarra ilaika marang panjenengan. Dadi ora ana keelekan sing iso digawe takarrub kepada panjenengan iku maknane wasyarru laisa ilaika. Awala yudhafu ila Allah utawa maknane wasyarru laisa ilaika iku la yudhafu ayo la yudhafu ora disendekno apa syarru ilallahi marang Allah ora disendekno marang Allah mata aduban karena gawe tata krama li analla ika krana sune kang patut nisbatul khairi ku nisbatno kebagusan lillahi marang Allah wa syarri lan nisbatno keelekan nafsi marang awake wong iku taduban oleh nisbatno kebagusan marang Allah nisbatno keelekan marang awake dhewe taduban karena gawe tata krama. Qala dawu Allah taala ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik ma utedine perkara iku asaba iku mekenane apa mah min hasanatin bain kebagusan apa saja yang mekenani kamu ma utedine perkara asaba iku mekenane apa maka ing sira min hasanatin bain kebagusan fa min Allah maka itu sayang Allah maka itu dari Allah kebagusan apa saja yang menimpa kamu itu dari Allah dari Allah. Ijatan tegese apane mujudno ma wa khalqan lan gawe ma asobaka. Wa mau tendine perkara asoba iku mekenane apa makain sira misayatin bayane keelekan sedangkan keelekan apa saja yang menimpa kamu wa min nafsika moko iku saking awak sira. Ai kasban la khalqan tegese saking awakmu la ai kasban tegese ngasilno ma'asoba kami sayatin la khalqan orang gawe marang ma'asoba kami sayatin pama kaya perkara ifasuka nafsidu imas apa
Qaulu Allah Ta'ala wa ma asabaka min musibatin fa bima kasabat aydikum. Wa ma utene dene perkara. Wa ma utene dene perkara asaba iku makanane apa ma kum ing sira kabeh wa ma utene perkara utene dene perkara asaba iku makanane apa ma kum sira kabeh. Bayane musibah dan musibah apa saja yang menimpa kamu. Fa bima mongko kelawan. Fa bima kasabat mongko kelawan. Oleh ngasilno aydikum pira-pira tangan sira kabeh apa pira-pira tangan sira kabeh maka moko kelawan oleh ngasilno apa itu pira-pira tangan sira kabeh li anal Qur'an kusune Qur'an iku yufassaru iku ditafsiri ba'du apa setengah Qur'an mibadin sange setengah kang meneh yufassiru iku nafsiri apa ba'du setengah Qur'an mibadin ing setengah kang meneh yufassiru iku nafsiri apa ba'du setengah Qur'an mibadin sang ing setengah kang meneh yufasiru iku nafsir ba'du apa sing Quran badhe setengah kang meneh wa ma qalu ana mutih ta'ala qul kullum min indillah qul dawa sira Muhammad kulun utawi sekabehane hasanah lan sayi'ah qul dawa sira Muhammad kulun utawi sekabehane hasanah lan sayi'ah iku min indillah iku saking ngarsane Allah farujuun amma qalu ta'ala iku farujun maka bali lil haqiqati marang hakikat bali marang dadi hakikate kebagusan dan hakikate kalian itu dari Allah. Dari kebagusan maupun kalian itu hakikate kebagusan maupun kalian itu dari Allah. Wanzur lan ningali sira ila adabil khadiri marang tata kramane Nabi Khadir alaihi salam khaisu qala indalas kene dawuh Nabi Khadir fa arada rabbuka ayyabluga ashuddahuma mongko ngresakno sapa rabbuka pangeran sira ayyabluga yen to tumeka sapa gulameni ayyabluga yen to tumeka sapa gulameni bocah loro iku ayyabluga yen to tumeka sapa gulameni ashuddahuma ing dewasa ing dewasane gulameni waqala Faratu waqalan dawuh Nabi Khadir faratu ngarepno ingsun an aibaha ing yen to nyacatno ingsun ha ing Safinah ane yen to nyacatno ingsun ha ing Safinah wis Safinah wa ta'amalan angen-angen sira kala Ibrahim dawuh Nabi Ibrahim al Khalil kang dadi Khalilullah alaihi salam piye dawuh Nabi Ibrahim Khalilullah allazi khalaqani fa huwa yahdin alladzi zat khalaqani kang gawe sapa ladine ingsun fawayatin bahwa maka utahi ladzi khalaqani iku yadine nuturna sapa alladzi khalaqani ne ingsun waladzi lan zat wa kang utahi ladzi iku yut imuni iku paring mangan sapa ladine ingsun wa isilan paring minum sapa ladine ingsun wa idza maritu nalikane lara ingsun bahwa maka utahi ladzi iku yaswini iku marasna sapa ladine ingsun khaisu nasaba al hidayah wal itam khaisu nasaba ing dalam sekirine nisbatna sapa Nabi Ibrahim al hidayah ta ing pitutuh wal itam lan paring mangan wasyifa lan waras dinisbatna lillahi marang Allah dadi fa wa yahdini waladzi wa yutimuni wa yaskini pada waktu fawa yashwini iki. Jadi hidayah dinisbatkan kepada Allah. It'am sifat pariwas dinisbatkan marang Allah. Nisbatno loro tinafsi marang awake Nabi Ibrahim. Falam yakul mengko ora dawuh Nabi Ibrahim amrodoni dadekno loro sapa Allah ning ingsun ora dawuh ngono. Amrodoni ora dawuh amrodoni dadekno loro sapa lazi utawa dadekno loro sapa Allah ning ingsun. Kenapa tidak dawuh amrodoni tapi wa idza maritu fa wa yashfin. Ta'atuban karena gawe tata krama minhu saking Nabi Ibrahim alaihissalam. Wa illa lamun ora ta'atuban lamun ora ta'atuban ya fal kulu mongko tes kabehane ya sekabehane paring loro, paring waras, paring mangan, paring hidayah, paring mangan, paring waras, paring loro. Fal kulu mongko tes kabehane iku min afalillah iku saing pira-pira pekerjaane Allah taala.
Qala dawuh sapa Allah taala wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Wallahu ta'ala Allah khalaqa iku gawe sapa Allah kum sira kabeh. Wa malan perkara tak baluna kang lakoni sira kabeh. Perkara sing mau lakoni ya diciptakan oleh Allah. Ai min khairin tegese mata mal mau perkara kang bagus wasanan perkara kang Allah. Ikhtiarin kang basa tingkah permilih watiran basa tingkah darurat. Walaisalan ora ana abdi iku kawula apa illa mujarradul maili apa kejaba. Walaisalan ora ana abdi iku kawula apa illa mujarradul maili apa kejaba melikire mel condong khalatal ikhtiari ing dalam tingkah permilih. Walizalika lan karena arek iki mel khalatal ikhtiar tuliba disubrih sapa abad bitobati kelan tobat wal iklai lan bedol susane iku wa nadamilan ketun wasaha kang hai sapa abad atazira ditazir wal khudud dalam pira-pira khat wasabalan ganjaran wal ikabalan siksa wa za utaiki mel musyaratul mel iku mel khalatal ikhtiar wa siyaza iku alasku aran kasbu ngasilno wa ta kasbu iku ta'alukul kudrat iku matungi kudrat al hadisati kang anyar ya kudrat abet itu wakilatu camno wa utai kasab iku al iradatu iku iradah ngarepno al hadisatu kang anyar ya iradah abet ini far'un hadza far'un ikhtilaf sapa ulama fi ma'nal qadha dalam maknane qadha wal qadha lan qadar fal qadha mongko te qadha indal asyairati munggo ulama mazhab Imam Asy'ari uta qadha menurut ulama Asy'ariyah ulama mazhab Imam Asy'ari iku iradatullahi iku ngersakne Allah al asya'a ing pira-pira perkara oleh ngersakno fil azali dalam zaman azali alama ing atase perkara hiya kaute asya iku oleh ngasema fi ghail azali sing mahya aleh ing dalam zaman azali iku ngono dadi pada zaman azali Allah taala beriradah si A iku akan ngene-ngene iku nanti di zaman sak liyane zaman azali ya nanti zaman sing anyar iki iku namanya qadha wal qadaru te qadar indamu ke asyairah iku ijatullah iku wujudne Allah ala syai' perkara ala qadar ing ngasih kira-kira masing katokno ala fikri iradati ing atase nyocoki iradah iku qadar antasari iku wujudne Allah marang perkara wujudne Allah marang zat sesuai kira-kira entokno ing atase nyocoki iradah di mana Allah iradah kepada zat iku akan jadi sugih. Nah terus di wujudna zat iki sugih dening Allah. Iku dadi qadar. Fa iradatullah mongko ta iradah Allah al muta'alliqatu azalan kang gumantungan apa iradah azalan ing dalam zaman azali. Bi anaka iradah kelan suni sira iku tasiru dadi sira aliman iku ngalim utai iradah Allah sing gumantungan ing dalam zaman azali iradah bahwa kamu iki adalah menjadi orang alim iku qadhaun iku aran qadha wa isyatul ilmi utai wujudna ilmu fika ing dalam awak sira badha wujudi ka ing dalam sabetane wujude sira ala fil iradati ing asenya saka iradah iku qadarun aran qadar sedangkan wujudna ilmu pada dirimu setelah awakmu wujud ning alam dunia iki sesuai karo iradah tadi itu adalah qadar. Wa amma indal maturidiyati lan wa amma indal maturidiyati ana indal ulama mazhab Imam Maturidi fal qadha mongko te qadha iku ijatullah iku mujudna Allah ala syai' perkara ma'aziyatatil itqani serta ditambahi ngukuhno ala fikih ilmi ngatasi nyocoki ilmune Allah taala ayat tahdidullah tegese embatesine Allah azal zaman azali kula makhluk sekaben makhluk bi khati kelawan batese kuli makhlukin aladzi kang yujadu kang bakal diwujudna sapa makhluk ali ing atase khatihi
min apa kati bayani min khasanin ganteng wa kufinan Allah wa naf'in lan paring manfaat dalam mudarati ai ilmu tegese ngujanene Allah taala azalan Allah taala ngujanene ing dalam zaman azali ngujanene sifatil makhluqat ing pira-pira sifat pira-pira makhluk wakilatu ucapno al-qadha uta qadha iku ilmullahi iku ilmune Allah al-azali kang basa zaman azali ma'ataluki satane kumantumene ilmu bil ma'lumi kan perkara kang ding ilmune wal qadar uta qadar iku ijatullah iku wujudne Allah asyamira perkara alaf ilmi ngase nyocoke ilmu wa ilmullah mongko te ilmune Allah al-muta'alliq kang kumantungan apa ilmu azalan ing zaman azali bi anasasa ilmu kan setune wong suci iku yasiru bakal dadi sapa sakas aliman iku ngalim badha wujudi oleh dadi alim ing sabatane wujude sakas wujud ning alam donya iki iku kodok wa ijadul ilmi utai wujud nang ilmu ala bifkil wa ijadul ilmi utai wujud nang ilmu fi dalam sakas badha wujude ing sabatane wujude sakas iku kodar niku kodar hadza wa qul asyariya huwa al-masyhur hadza utai iki kaule maturidi hadza utai kaule maturidi kaule maturidiyah wa kaul asy'ari lan kaule ulama madzhab asy'ari hadza utai kaul maturidiyah wa kaul asy'ari lan kaule ulama madzhab asy'ari wa isi hadza wa kaul asy'ari al-masyhur ka masyhur wala kulli ning atas saben-saben suci wal qadha mongko te qadha iku timun iku qadim wal qadaru te qadar iku hadisun anyar bihilafi qaul maturidiyah kawan lene kaule ulama maturidi Balik ini. Hadza ai ifham hadza ngono ya. Hadza ma musira ing keterangan ngono. Hadza ai ifham hadza ma musira ing keterangan. Terus wa qaul asy'ariyah utai kauli ulama mazhab asy'ari dadi hadza ma musira ing keterangan. Wa qaul asy'ariyah utai kauli ulama mazhab asy'ari wa si qaul asy'ariyah iku al-masyhur. Wa ala kulli ing atas saben-saben suci fal qadha mongko te qadha iku timun qadim wal qadar te qadar hadis niku anyar pikir afil qaul maturidi akranane kaule ulama maturidi wakilatu ucapno kulunu te saben-saben suci minhuma saking qadha lan qadar iku bi makna iradati lan makna iradahe Allah taala ngersane Allah taala tafsilun utai ana tafsir. Qala dawuh sapa Sulaiman al-Jamal Kiai Sulaiman al-Jamal. Kama kaya perkara kala kan dawuh ing ma al-Fayyumi sing poeme fil Misbah dalam kitab Misbah. Wal qadar utai qadar fil fathi kalawan diwaca fathah qadar lawiru liyane fathi. Iku ma perkara yaktiru kang naktiru ing ma sapa Allah Taala minal qadha'i saking qadha perkara sing ditakdir dening Allah. Dadi qadha sing ditakdir dening Allah. Qadha sing ditakdir dening Allah. Iku qadar. Wal qadru ta qadru bisukuni jali kan sukuni jal. Wafat kan fathah jal qadru qadar. Wa isi qadru ta qadar iku al miqdaru kira-kira. Wal musulan pira-pira. Contoh yukalu diucapno hadza utai iki iku qadru hadza iku madani iki kang meneh ayu maksud tegese madani apa hadza hu ing hadza wa amal qadar ampun utai qadar fi qouli dalam dawuh Allah taala inna anzalnahu fi lailatul qadri inna sunna anzalna iku nurun ing Quran fi lailatul qadri dalam malam lailatul qadar amal qadar fi qouli ta'ala inna anzalna fi lailatul qadri wal makna moko iku te maknane iku lailatul takdir iku lailah takdir jalu kang digawe nakdir
Sumia diarani apa Lailah bizalika kelawan Lailatul Qadar li anna Allah Ta'ala iku yuqadir iku nakdir sapa Allah fi indal Lailah. Allah nakdir ma ing perkara ya syau kang ngersakno sapa Allah min amrihi saking perintah Allah mi ilam siat manas padane Lailah minas sanatil qabilah saking tahun kang ngarep min amil mati bayani perkarane mati ini makhluk wal ajal rezeki wa rezeki ajalan rezeki wa yusalimu lan nyerano sapa Allahu ing maya syau wa yusal nyerano sapa Allahu ing maya syau ila mudabbiratil umuri marang pira-pira malaikat kang ngatur pira-pira perkara wa hum utai mudabbiratul umur iku arbaatun ana papat minal malaikat sing pira-pira malaikat Israfil rupane malaikat Israfil wa Mikail malaikat Mikail wa Israil malaikat Israil wa Jibril malaikat Jibril alaihi salam maka ada mujahid Lailatul Hukmi utai Lailatul Qadar iku Lailatul Hukmi iku malam ngukumi wakila diucapno Lailatul Syaraf utai Lailatul Qadar iku Lailatul Syaraf malam mulya wal azmilan agung wakila diucapno Lailatul Ziki utai Qadar Lailatul Qadar utai Lailatul Qadar iku Lailatul Ziki iku malam rupek mergo li zikil qadai rono lupeke qada isi kawil malaikat kelawan desekane malaikat disekan biaya dalam Lailatul Qadar wa an ibnu Abbas saing sahabat ibnu Abbas annallahu sunna Allah yaqdi kumutus sapa Allah ardiyata ing pira-pira keputusan fi lailatini susaba ing dalam malam ni susaba wa isalimu lan nyerahna sapa Allah ha ing aqdiyah ila arbabia marang pira-pira wong kang anduweni aqdiyah Lailatul Qadar oleh nyerahna ing dalam malam Qadar hadza aifam hadza ma masyura inggi keterangkan ditutur walai salanu rana wal muradu kanthi arepno iku ana takdir Allah iku sak temene takdir Allah layak disiku ora anyar teko apa takdir ila fitril rati kejaba ing dalem kono dalu ora merkali ana ukuran sing taala qadara iku wis nakdir sapa Allah al maqadir ing pira-pira perkara kang ditakdir Allah nakdir fil azali dalam zaman azali qabla khalqis samawati ing dalam sedurunge gawe langit lan dalam bumi balil muradu kalau tekading karepno iku idharu tilkal maqadir iku mertelakno mengkono-mengkono perkara kanthi takdir dipertelakno tilkal maqadir lil malaikati marang pira-pira malaikat tambiun